be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. Ini apa ya, rana nasi ngapal gune jan. Loh, lagi ngopo Mas? Lagi main bakso. Terus ngerti nyuruh motor, malah takon. Loh, aku kan takon Mas. Nek opo? Terus ngerti motor mogok, malah takon. Lah kowe ngopo ning kono? Mangan bakso. Terus ngerti gitaran malah takon. Oh, ceritane bales iki. Ya wis kene lho jago-jago sik, Kang. Terus. Ini. Aduh. Lah, motornya kenapa sih? Kok disurung? Tuh. Anu tutup ventile ilang. Wah, tak kira ki ngopo. Terus yo. Laku tanda. Iya kok kono lah. Iya lho kok. Apa Mas? Di loro ten. Lah kowe ngopo ning kono? Bakso, seperti gitaran. Malah bakso. Kondi. Iki dalek sik, iki dalek sik, iki dalek sik. Iki dalek sik. Ini apa sih? Kok disurung ngono. Posisi ku apik ora nang kamera. Ya ya ngomong. Wis